swaramu lanange aja ditokno dhisik. Ya dudu perkara swara lanang gak ditokno dhisik. Lah terus Perkara panitia aku gak nemu nggon brai kok lho. lah wong nggone ya sak nyumplek gak ngerti lek anggotane sak puwirang-pirang lho. Kadek campur blowetokan kok Gak dikai lampu pisan. Ya gak apa-apa wong sampean lanang masih nduk peteng-petengan ya ora apa-apa. Ojo kurang ajar. Kok ngomong lanang saiki usum ulo. Lah mek aku dikokop ulo ya apa? Gak apa-apa. Kendaan lawan. Iki kendaan sampean ta? Kendaan. Rene Mas, Rene Mas. Rene. Sampean pilih sapa? Pilih mama. Pilih mami apa pilih aku? Pilih iki apa pilih aku? Gak apa-apa pilihin mulai dikerawuh bojone menok. Gak duwe. Sing gak duwe bojo iki Mami Okta, Mas. Rondo Rondo ping pira Mi? 16. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa napa Ibu Kepala Desa niki? Halo. Bapak. Bapak Kepala Desa. Ugi perangkat dintune matur sembah nuwun. Ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem bapak-bapak panitia ugi sedaya masyarakat ngaturaken matur sembah nuwun sanget bapilih sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Monggo Mami. Saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab mek ngarep-ngarep iki tok dulur-dulur sabu. Monggo Bapak Ibu pamong warga desa dijawab kanthi ikhlas. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi konjo selamat sedaya sing rawuh sak senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur konjo dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula Mami Okta saha derek kula maru kula Bu Inge ngaturaken padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Nggih. Yuk. Nggih. Dalu menika kasepuyung dening channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun atas dukungannya channel-channel YouTube yang di depan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ten kene Budi Wijaya TV wonten sinetron komedi humor, wonten ludrukan rek sing terbaru yuk. Campur Sari Delewung Anti Galau. Lan mbok pilih jenengan pengen pirsa sejarane. Sejatine seniman Jawa Timur monggo dipun pirsani tanjene channel YouTube Gondol TV. Ayo disapa sing rawuh yuk. Nggih. Matur sembah nuwun katur panitia, katur Bapak Lurah, katur warga ingkang sampun nyengguyung. Nggih, ugi ibu-ibu PKK ingkang lenggah wonten ngajeng sugeng dalu, sugeng mirsani pagelaran Ludruk Budi Wijaya ing dalu menika. Nggih, ugi konjo katur adik-adik kula Karang Trauma, Karang Taruna Mi. Karang Taruna. Karang Taruna sugeng dalu. Mami Okta didelekno parkiran tepak iku mau. Tepake. Jejer masjid. Nggih ngerti sampean niku cek dikongkon tobat. Lha lapo aku gak lapo-lapo kok tobat. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel YouTube Budi Wijaya kale sound system yuk. THJ Audio. Lighting-e Fortunality idolane arek Jombang. nggih sugeng rawuh dulur-dulur sabu ingkang sampun rawuh. Matur suwun. Endi sapa pundhen sing rawuh? Nggih. Nggih, Bapak kula. Ngaturaken sugeng dalu Sembah nuwun, kagem Los terus tamasiki. Kagem penggemar setia Budi Wijaya
Sabu Sobo Punden Abah Solikin Sugeng Dalu Sabu Watu Blorok Sugeng Dalu anakku Nyu Iwan Samudra Sugeng Dalu kagungan Abah Kusnan ugi saking Wotan Sari saking Dawar Brayu matur Nggih. sembah nuwun Tran Jatim matur sembah nuwun Sugeng ugi dalu, Umi Tran Balung Jatim. Mojo Umi Kenti Sugeng Umi Rawuh Watu Gede matur sembah nuwun ugi Sabu Bungaria saking Asem Gede matur sembah nuwun kagungan Abah Didi ngaturaken ugi Sugeng Dalu katur njenengan sami keluarga dalem Sabu tim pedhot jalur Tim langit Pedhot Jalur Langit saking keluarga dalem Abah Jarwo Tim Baroni Kopior saking Nggih, matur Seto sembah ingkang sampun nuwun. rawuh. Ugi segodo bancang tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Yuk yuk Monggo. Pantatapan nggih menika bedayan Sekarsari badhe kula wiwiti Nggih. sesarengan duo Kak Lemos Nggih. Lemos Lakar santri sawung galing sugeng dalu. Semende kayune jati kepriye uripku kuwi ayo dulur padha mirsani jelare Ratu Diwijaya yuk yuk sepina malih matur sembah nuwun katur njenengan sami ingkang sampun mirsani luar biasa ingkang sampun rawuh kula dongakno sehat rezekine kathah Amin. Ayo. Oke. Langsung kemawon Mami. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Walang keke mencelok nang tembok mabur mencelok neng pari aja nganyek karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gedang dibumbu rawon kaya ngene rasane sembah nuwun Umi kaya wayang ginawi lakon yen etan bali yang ulon tiba sedan loro kalakon ora butuh kae-kae butuh kumo nyambut janji ugi sugeng rawuh kaji jamian jeragan bekecot ngiler ingkang sampun rawuh Sing kagungan PT Anggrem sak daerah Balung Panggang. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Rani Asmara dan Ning Kiki Amelia. Saya
cariosan atau perlu perhatian ten acara bedayan serba-serbi menika khususipun penyawer diharapkan dibawa aja untuk Nggih. etika dan estetika soalnya niki artisnya ditokno kabeh yo. Nggih, Ngoten. paring pirsa kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang paring bunga-bunga sosial saged wonten ngandhap kemawon. Ngaten. Nggih. Tidak Ampun dados ing manah Nggih, penggalihipun. tidak mengurangi rasa hormat nggih. Nggih. Langsung kemawon. Sing duwe gunung cupak ning sanana disco Semerbakseng dan ning Marsa Aulia Harum-harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulone Jawa. Harum manis, kulone Jawa, ireng manis sing duwe sapa? Harum manis, harum-harum manis, harum manis, kulone batu. Sing ireng manis ra nate turu arum manis arum manis arum manis wetone nganjuk arum manis wetone nganjuk ireng manis ra nate kepedhot Arom manis kering Mbak Sanana Semerbakseng kalih Mbak Marsa dipun lajengaken mriki pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manis Jawa Timur cari arek Trans Jatim ning Nyantika Dimasari dan ning Nur Kumala Dewi katur grup Trans Jatim. esok nyuling sore nyuling sulingane arek Surabaya esok eling sore eling dieling-eling ora rumangsa edan kali kulon kali arek kabrang rana uwate edan kate kulon kati yen tiga rana uwate Geningipun rating kairing Mbak Yantika kali Mbak Nur Kumala Dewi Kumala Dewi. Nggih, masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya juga seorang moa yang terkenal di kota Jombang Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong masih bersama bedayan serba serbi. Ojo jari belong rondo eka lapo tanah selewa atiku jagamu saya namai wangun cacarayu lancar kuning orang-orang hatiku tadi komeng esapa sedih aku wasrima tenang aku tabu tangan korina wangi dan sale wong hatiku tak bisa lali Sesarangan kini serapat Mbak Ika kali Mbak Meni sampun kapuri mingkatan kini pasukatan tanggung dipun lajengaken Peranan-peranan penting Budi Wijaya Ning Bikum Sukrisna Ning Yuni Suyanto dan Ning Rizky.
jane kalopo ora butuh kae-kae kutaku mung nyambut gawe dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke Gendeng cengol kairingan Mbak Fikum, Mbak Yuni kali Mbak Rizky. Monggo dipun lajengaken. Penggreman asli Budi Wijaya. Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, Ning Endang Sukentut. Oh dadi pengreman. ketemu awang ati guru lan ketemu aja guyu jamong pariane eling prasetyane ya mas yando cendas luas sajolae Rama-rama Sri Prabu Kantoro Bu Titin khususan Bu Endang kairing kening jamong dipun lajengaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan Sugeng Ning Mary, saking Mojosari Ning Irma Arifin, saking Jombang Cetan jiwa Nagone Tianono Marang si Alhamdulillah sampun rawuh sedadan seniwati saking warga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk langsung kemawon ke menika pedayan serba sebri katur jenengan sami langsung ngelayani lagu tetembangan ingkang sampun dicatet blender ngiri. Monggo Mas Jono. Satu request dari Sabu Kasunyata.
ora gampang nopo lelakon iki aku wis coba ikhlas nanging apa dilakoni nopo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Dehaje Hatiku dudu duwemu Kuda Gusti terasa krungu apa kanyuwunanmu muga kowe enggal untuk gantiku LBW Jelo iki Oh enak loh mas ada iki karepot Terima kasih ati durung lila kowe nyandhe wong liya apa iki kasunyatan setak topo bebasane kembang mekat ono ing ati nanging dudu aku sing duweni oh ah Aku sumandeng wong liya rasa tresno nyata nyoto yo mung siji kanggo sira Iwan Dewi Jelo Katur Raban Suyanto sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. ora gampang nampa lelakon iki aku Terima kasih, Don. ikhlas nanging dilakoni nopo kasunyatan nek tresno kowe sumanding wong liya Ngapuranen aku yen ninggalake sliramu nanging atiku dudu duwemu Gusti terasa krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal untuk gantiku sembah nuwun muga tak entuk ganti ya mas sing luwih dumadi saka aku yo ati durung lila kowe nyandhe wong liya apa iki kasunyatan cedak topo terima kasih bebasane kembang mekat ono ing ati nanging dudu aku sing duweni cukup leno timbang timbuloro Apa ya toh? tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa lilake aku sumandeng wong liya
Mohon dengan hormat. Yang di panggung suruh turun. Mami, Dalam Mami Oka. Mohon maaf yang di atas panggung turun dulu. Mohon maaf yang di atas panggung turun dulu. Nah, Bapak mau mboten mirsani informasi. Kalau Ayo, nggak Mas. mau turun, nanti kita akhiri loh ya. Oke, pilihannya turun atau diakhiri. Mohon dengan hormat Bapak. Nggih. Ben suasana panggung kayak tinggalnya indah. Nggih, ben tertata dengan tertib. Mami. Terima kasih kerjasamanya. Matur sembah nuwun. Yuk, kita mau lanjut. Lanjut boys. Gerigis. Greges bola. Subhanallah apa yang tahu sehat. Greges aduh dan soyo suwi antar duduke abu wariko terima kasih opo tahan dirasakno Kari seru dari kota Isa. Aduh ojo di dong jodoh sing piagam liya. Yo, barang-barang berdiri saya gila. Yo, yo. Bilang Reza bergoyang. Kari manis ku kerang manis samyai kulo. Wes yo wes dong riko medir sekuno. Ayo yang damai. Kari manis ku kerang manis samyai kulo. Wes yo wes aku di pinggir opo goroso. Gerigis aduh dan gerigis soyo suwi antar duduke ambu wariko opo tahan dirasakno.
Gak oleh tawuran. Masuk. Yo. Iya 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 yo. Yang penting tertib, tertib, tertib. Masuk. Ayo yo yo yo. Ayo yo. Kari manis ku arang manis damnya iku. Wes yo wes dong riko mikir sing kuno. Ayo yo. Kari manis ku arang manis damnya iku. Wes yo wes ang dipikir apa karoso. Rasi kari manis ku arang manis damya wes yo wes dong riko mikir sing kuno. Kari manis ku arang manis damya iku. Wes yo wes ang dipikir apa karoso. Untuk yang di depan bisa duduk semuanya. Bisa duduk. Bisa, ya. Bisa tertib ya. Sing gurih boten ketinggalan. Yang belakang tidak kelihatan, yang depan harap bisa duduk. Mau lanjut? Lanjut. Kalau lanjut duduk dulu. Lek gak duduk gak lanjut iki. Ayo, bisa duduk apa enggak? Ayo duduk. Oke, untuk saudaraku. Untuk saudaraku Untuk sahabat sementara Wijaya. duduk dulu, Mas musik leren dulu sih Mas. Nggih, kersane ben ketok. Tenang nggih Mas nggih. Sabu-sabu semuanya bisa duduk. Kasihan. Untuk yang nggih. di belakang biar bisa kelihatan, yang di depan bisa duduk semuanya. Ayo jenengan tertib pulang ya lanjut yo. Yang mulia tiba orang buat Dewi Asmara. Disinar di cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya. Membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Ya. Di
saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa itu kita bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara, di Sinati Jaya Purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia bila inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, membina rumah tangga, hidup pasti bagai di surga. Oh. Oh. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Kutang Jombang arane Jawa Timur Selatan, uga disebut kota beriman. Bersih indah nyaman wis dadi nyatane, kota santri ya pancen akeh pondake, kesane yang lutruk iku kabudayane. Lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane. Tertawi sedaya
terus berjuang tingkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Inggih menika kula pasugatan Bedayan Senggarsari Surtamuti ingkang dipun lajengaken saking keluarga Sriadi Pur dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. wonten wara-wara informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosi. Sirene suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling among rasa ki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limrinti di malam hari Lan kula Neng Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanah baru pandang hidung